wis padha bosah asih kowe dening bapalan pacing. Kowe becik manungsa gelem sowan ning Demak Bintoro. Piye? Senajan prajurit ana ing Kadipaten Menara wis bosah basi. Nanging yen ana Joko Sengkala lan adikku sengono kelakon kowe bisa ngalahke aku. Maju kene-kene atimu. Anakku bos. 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 Yo iki. Duto pamungkas. Kudu bisa mungkasi karya. Sing aku ngoyak Wayono kalem Sengkala jebul metu-metune kok bocah wadon. Sopo sing dadi aran kok pengak bilang ana ing pangarepan kowe? Dadi kowe pengen ngerti sapa saktenane aku? Aku Candrawati. Candrawati? Heeh. Putrane kan Mas Dipati ana ing Oh. Jebule Senopati ana ing Panarukan sakwis sing padha mundur, jebul sing dijokke iki bocah wadon to. Lho kok kentekan Senopati lanang lho Candrawati? Nggih, dadi kowe iki nyina karo wong wadon. Senajan kawujudan kuwi iki wanita, nanging aku wanitane prajurit. Aku ora bakal mundur senjata ngadhepi marang. Candrawati, Sik. Sapa saktenane? aku iki Senopati saka Demak Bintoro, Temenggung Prabu Semi sing dadi aran. Oh, dadi iki to sing aran Tumenggung Prabu Semi. Iya. Dadi napa keguyub? Sakwis sing pengaglah banjur mapake prajurit-prajurit ana ing Demak Bintoro. Rasa batinku aku ora bisa selak. Luluh saknalika ana ing pangarepanmu. Seto. Jane kowe iki ngomong apa? Lah kok aku ku lho ora tangkep babar pisan. Dadi kowe rung tanggap. Ora. Senajan to kowe madheg Senopati ana ing Panarukan. Nanging ora pantes yen to ing mengkoning Prabu Semi tetandingan kawan Candrawati. Yen to menang ki mono ora bakal kondang. Yen to kalah bakal jejer wirah. Dudu atos sing balung lan uliting kulit. Nanging pantesi yen to Prabu Semi karo Candrawati mung anane perang asmara. Perang asmara. Nah, aku lho lagi krungu sepisan iki lho. Anane perang kok perang asmara. Ngene lho Candrawati. Apa yang ngene iki to? Lho wong nak wong ayu kok regane larang. Wong didemek wae kok dadak kowe iki dadak kok singkir ki tanganku to. Lah wong kowe lan aku iki musuh. Lah kok wani demek-demek aku mesti wae aku lho. Candrawati, Apa? kowe iki ora usah dadak galak-galak karo wong lanang. Lah banjur yen aku galak iki nyapa? Mengko nak kowe galak, ra eman-eman ayumu to. Mengko yen to kowe iki ngono dadi prawan kasep. Dadi prawan kasih lho nek dadi ngono. Candrasati. Rungokno to. Senajan to lagi sepisan iki. Aku ora bisa selak. Aku ora kuat nyampah harganing kanapsunku. Sakwis sing aku ngerti kasulistianku. Pindaning wedo dari Sumroboge Jawantah. Sing kena sinare Sang Sitoles saka susulane gedhodongan. Dadi aku bakal fokus itu. Yen to aku dene rasa tresna karo kowe Candrawati. Kowe tresno panaku. Pancen bener. Bener kabeh tandane.
Yen ana pamungan wanita sing bagus mesti wae kowe bakal kandha yen tresno. Ora sadar gak ngono. Boye imbang ana katresnanku to Candrawati. Kok enak. Yen ci nondro warna ni ro yen si nawa Rasa kok tresno. Kan kon punya seneng awak. Kagiro petani kurang iki opo propos liya dene dajat lan pangkat wis nampe kelawan katresnan ngono rikmu memak Senajan kaya apa, nanging aku iki ora sudi ngombe bojo. dan kucing Esem tiro ayana son roso wae ayo toh Candrawati latih loro berantaku alis nyok nanggal sop pinyo duren sa kepiye? Duh, yen to ditimbang bobot lan bebete. Iki lho Temenggung Praposemi. Tak kira ora ana sing nimbangi kelawan gagahe bagose pideksane kasatriya-satriya ana ing panarukan. Pancen kowe kabeh bener kandhang. Nanging tenan, kowe kepengin ngepek bojo karo aku. Apa ora bakal ketentep umurine? Tresnaku lair tumusing batin. Merga apa? Sakwis sing jiwa ragaku tak abdekake ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Aku ngiwaki kabutuhan kapribaden, mung nengenake kabutuhan negara lan negara. Kasunyatane apa? Kasunyatan apa? Praposemi kok dadi Joko kok Joko tuwa. Lho le becik, aku ki meno memitran karo kowe gelem dadi bojoku. Rampung to perkarane. Dadi ngono. Yen kowe gelem dadi bojoku, kowe bakal memitran karo aku. Ayo. Hah? Nah, yen ngono aku gelem dadi bojoku. Kowe gelem tenan. Gelem. Iya, gelem nek aja kaya ngono aku iki lha kok malah ngerti karo kowe lho. Aku kira ngugemi tembungmu to. Lho aku nek ana kesesaguan tembung sing gumathok, ya kowe batak boyong ana ing Kasultanan Demak Bintoro, apa aku tumuju ana ing panarukan ngono to. Wes alon-alon kuwi bisa dirembuk. Sing bagus, aku kok kepengen cedhak karo. Lho nak Cedhak karo sampeyan.
Nak umpamane kowe cedhak lawan katresnanmu, ya wis pantes. Mergo sapa ing besoke sing leliting, ngledang, ngalembono lawan katresnane. Ora ana liya mung kakung ngono Candrawati. Kowe pancen nanging Kang Mas Probos. Kepiye Candrawati? Sajake sampean kok wis sayang banget. Heeh. Sak wis mestine yen to aku dimen rumangsa lumrah. Mergo sak wis sing aku tetandingan karo wong-wong ana ing panarukan. Bebasane kowe dening mat sing kata sing lagi nyamber walang. Dadi wis pantes. Lho nak umpamane aku lumrah, banjur kepiye ngono Candrawati? Aku lho bakal budekno. Sepiro gedene rasa tresnaku karo sampean. Aku lho bakal diteki karo sampean. Lho mung sak pitek to. Ayo. Tak kira aku kan supaya nesep maduning katresnan. Oh, iku kok dhisik lah wong kowe iki ora dadi bojoku to. Gak ada lagi wae calon to. Ya calon ora apa-apa. Nak umpamane kowe pengen mbuktekke miteki kanthi sarana lelenggan, apa aku kanthi gumleka, apa aku ya kanthi jumeneng kaya ngene. Wis sampean ora usah kuwatir. Ngene, kanthi ngene wae lho, Kak. Iya. Sumat sabu, aku seneng tenan karo kowe. Ya, kebagusan temen rupamu. Lah, Candrawati, apa? aku ngerti. Yen tolo kae wisane ana ing sembore. Kala jengking ki nang entuk kowe. Macan ki nang sionge apa nang kukune. Nanging gene ngopo? Sakwis sing aku ngerti. Kabeh esemu liring mripatmu, sarung pandanmu mung mawa wisa Candrawati. Ora usah kakan. Amarga aku ora nrimo kowe. Kowe wis mirang-mirangno karo kadangku Kang Mas Dipati. Oh. Candrawati. Dudu kuwi sing tak karepake. Cedhane aku wis karo kowe. Nanging gene ngopo? Yen to kowe nganti ngrangkit dadi bandan koyo ngene. Kowe becik aku pateni wae. Kowe tresno karo aku? Iya. Ora usah ngimpi. Aku ora bakal nampa kaya seneng. Wong wadon. Kenapa? Wong wadon racun dunia ya kowe. Ini adalah dunia. Haj. Haj. Kenapa? Oh, seto. Apa? Kok bondo ya kok bondo. Ning kowe aja cedak-cedak karo aku. Lah mau ya aku kan dewa bojo lan aku cedhak ora gelem dene. Kene? Haj. Candrawati. Ora sak dadak kowe guyon. Paten ngono wae Probosmi. Jadi kuwi kan kamu bakal tak kene. Iki Senopati Peran. Sultan Demak Bintoro. Tumenggung Probosmi. Yo, aku tunggu dulu. Sumbaro yen wis kena bandan. Itu dulu. Sepelicik. Kabar sing tak krungu. Yen to tunggu dulu. Pilih bobot pilih tanding. Nanging tumindakmu ora kaya dening satrio sing gagah ana ing pengarepan. Jebul kowe kaya dening bocah wadon sing kembaran mining-mining pupuran lemata ana ing pepungkuran kowe tunggu dulu nggih. Probosmi wong perang nganggo cara maneka wangi. Rening kowe wis kecekel bandan ana ing wengkonku ana ing Kabupaten Penarukan. Mula kanggo ngringkihake negara ana ing Praja Kasultanan Demak Bintoro kowe bakal sirna. Tunggu dulu. Ora sah dadak padepang. Paten ngono aku. Sapipun anggen kula boten ngoncataken nyawanipun Probosmi njenengan candhek. Probosmi kuwi rak mung caraka ta. Caraka kuwi rak utusan. Yen nganti dhekne kelakon tumekaning pati, perkara iki ra bakal bisa ngringkihake praja. Lajeng ngersanipun Bapa Guru langsung sang kados pundi? Kowe becik lebokke nang pakunjaran. Dimas, tumenggung Probosmi syarat lebokke paujaran. Paten ngono wae tunggu dulu aku. Ayo, mangkean. Paten ngono.
Sultan kuwi rak Trenggono. Iya. Mongko lawase selawe taun iki dhewekne ora ndarbeni Partisara. Ajeng. To layang kekancingan. Layang kekancingan to Partisara wektu dina iki tangane Ratu Semenanjung Melayu. Lho sangka kuwi kadangmu Jaka Warana lan Jaka Warta Wedawati kangelan. Age-age tak kongkon tedhak nyang Pantin Jepara cidranan Semenanjung. Menawi dawuh bener kados mekaten. Ora budal nggih. Oh. Ya, hati-hati ya. Minta dateng pasaning Gusti ing mengkone ben entuk kamenang. Ngerantos sak datengipun kadang kula kekalih Jaka Warana lan Jaka Sengkala. Nggih, menawi kersanipun kados mekaten, monggo menawi badhe ngersakaken pindah wonten ing sanggaring Prabu. Ayo nggih. Yen pinuju kaejaran kaya aku kok kelingan lawan katresnan ora tau Yai Karep. Minapa Yai Karepet iya duweni krasa sing tak rasake wektu dina iki. Rasane atiku kuwi mung kangen lan kangen kamu Yai Karep. Ning ya kok bisa Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mulai kensuan kan kok Ratu. Yai Karep. Kanggo Ratu Kalinyang. Jalur gunung kadingane Yai Karep ben tumuju ana ing Pantin Jepara. Nuwun sewu sakderengipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Keng nopo panjenengan ngendika ing kados mekaten? Liripun kados pundi? Mesine wae aku kandha sing kaya ngono mergo Yai Karep lagi wae temanten aku. Tapi ra lali lan aku. Mergo wis suwe banget. Yai Karep ora nate cedhak ana ing Pantin Jepara. Ya wis pas ya wis lumrah. Yen Yai Karep lali lan Kalinyamat. Mergo iki dina Yai Karep wis duweni sing anyar banjur lali karo sing kawu. Ya ora dadi apa. Ya pancen tak trima. Iki ngono wis dadi uripku. Dados perkawis sakmenika to. Ngantos panjenengan menika ngendika ing kados mekaten. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Sinaosa kula menika sampun nggadahi garwa ora tepat. Ning kula mboten saged endah saklebetipun manah. Saksampunipun kula dedhaupan kaliyan garwa kula. Saben dinipun kula tansah kapang sanget kaliyan Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Kepiye? Menawi nitik pandika panjenengan wiwitan hingga pungasan anggenipun kula tumuju wonten ing Panti Jepara boten kasedu saklebetipun manah Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Boten dados menapa. Menawi sowan kula wonten ing Panti Jepara boten kasedu penggalipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Boten wonten ginanipun menawi kula tumuju wonten ing Panti Jepara. Menawi kepareng kula nyuwun pamit Kang Mbok. Yai Karep. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Kok dhisik. Dawa ngono wae kok nesu kuwi lho. Sinten tiyangipun menawi panjenengan menika ngendika nggih kados boten runtik manahipun. Yai Karep. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Jane aku kuwi yo banget kapangku lan sliramu. Ning kepiye maneh? Yai Karep ra nate cedhak ana ing Panti Jepara. Yai Karep kuwi lagi temanten anyar. Mesine lek lagi seneng-seneng lelobang kelawan garwane. Tak iya to? Ngaten nggih Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Sawetawis sampun dangu kula mboten nate tumuju wonten ing Panti Jepara lan pinanggih kalian Kang Mbok Kalinyamat. Boten ateges kula menika kasumpen kalian Kang Mbok Kalinyamat menika mboten. Nembe kemawon wonten ing Kasultanan Demak. Akeh kewajiban ing dereng kula rampungaken.
Kewajiban apa kewajiban? Saestu Tenan? Ji, Ora goro. boten Ini lho Yai Karet. kados pundi Kang Bokal. Apa sliramu kuwi ra duweni rasa kapang banget lanang? Apa mung ngene to? Yen ketemu kelawan katresnane, muk madhet ngejejer ana ning pengarepanku. Lajeng kersanipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat kados. Kok sliramu ra tanggap sasmita kuwi lho, Yai Karet. Panguntenipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Boten ngemungaken panjenengan ingkang kapang dumateng kula. Semanten ugi dumateng kula. Kula ugi kapang sanget kalian Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Mumpung ana wektu kalodhangan, gawe aku kang dadi lagi wae netepi kewajiban. Mergo wis suwi banget aku ngantu-antu tekamu ana ing panti Jepara kene. Nah, ayo to. Padha bebarengan lelomban ana ing tengah samudra. Nitih petane asmara tumuju ana ing kulaning bebrayan agung antaraning aku lan sliramu. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Kula nilaki dumateng nuwun bilih jenengan wekdal menika taksih tresna dumateng kula. Semanten ugi dumateng kula Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Sinaosa wonten ing Demak Buntara kula sampun gadhahi ganggu. Kula boten saged endo saklebetipun manah. Kula taksih tresna kaliyan Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Menawi kula menika nyawang kaliyan pasuryanipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Menawi Cinandra kados dening Idodar kang Jawantah kang turun wonten ing Arja. Lah, Yai Karet. Ora usah dadak ngalem bono lan aku. Aku kuwi wis tuwa. Lah kok dialem bono kuwi sing kaya ngono. Boten ateges kula menika ngalembono kaliyan Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Lah banjur ki Sedaya menika dumawah kaleresan Kang. apa tenan? Yai Karet. Kang Mbok Kalinyamat. Rumangsa seneng sakjroning ati. Saya meneh aku bisa cedhak lawan wong sing banget tak tresnani. Ora ana liya ya mung sliramu. Yen aku cedhak, yen aku sesandingan lan sliramu. Kaya-kaya jagat pepadang iki ora ana wong sing duweni. Kejaba aku lan sliramu, Yai Karet. Menapa saestu pangga panjenengan Kang Mbok Ratu Kalinyamat? Tenan, aku ra bakal gono. Benar. Mergo aku tresno lae tandese. Sapa manis kaya Apa pancen kowe ora wis ora tresno lan aku? Mergo aku wis tuwa, ora kaya biyen meneh.
pundi Kang? Ya kiraku sing kecil ini lho. Ngaten. Nah, yen ngene kuwi rak yo kepenak. Hawane ki atis-atis, yen cedhak lan katresnane, rumangsa seneng. Hawane dadi gak atis tak kaya. Ngaten nggih Kang Mbok Ayo Ratali. mestine bae lho. Untuk Minasan Apa mau mandek? Cukup mung semene ya ikan. Kepiye? rumah setengah sak lebihipun manah. Sak sampun ngandung katresnan kalian Kang Mbok Ratali. Mau ngene, sliramu kuwi seneng sakjroning atimu. Yen aku ya kurang mantep. Lajeng panjenengan pun napa? Lho, kok dadak takon kuwi lho? Diadap lupiyane. Sliramu lan aku padha seneng-seneng ana ing sak dhuwuring tilam pagulingan. Ngaten. Ayo to, Menawi mergo wis suwe lho. Monggo kula atur wonten ing telampak. Kaya ngono, ayo ya ikarepku. Assalamualaikum. Kalian Kanjeng Ratu. dinamika sampun sepuh. Ning raosipun atus dengan sak pangkat. Assalamualaikum. Kanggo kalian Kak para matur Kang Mbok Ratali. Assalamualaikum. Kanjeng Ratu. Nek ndi lho wonge? Assalamualaikum. Kanjeng Ratu kali nyamat. Bu, pada kita pas makan. Assalamualaikum Kanjeng Ratu. Kang, ini pripun
lagi kaya pango. Agak betul apa-apa sih Kang Mas. Sesek Kanjeng Ratu. Itu apa? Anggonmu ngiru nyamping kok akar-akaran toh? Sekarang pripun Kang Mas? Iku lho ora kaya adate. Gek mencong nggih Kang Mas. Mencong ora genah parake ayo. Kula niki wau gugup kok Kang Mas. Iku perkara apa? Anggone kula agem busana niki wau ora mboten ados sabene. Mergo kula niki gugup. Perkara apa mau to? Nggih. Kula nembe kemawon tilem Kang Mas. Muga kula trileng ya. Kanjeng Ratu kau nyaman. Nipun. Iki apa lho? Apa? Kok terus tepes niki lho? Ambune rada amis-amis ki apa ayo? Niki. Heeh. Niki nak. Pripun Kang Mas? Iki kok aku tau ngambu ngene iki ya. Loh, lah niki napa namine? Sik. Aku tau mambu ning aku lali. Ya kok lali niku lho. Iki mau apa? Putih rupane. Kang Mas. Wis kaya ngono. Jenengane kok enten-enten mawon lho. Ngeten lho Kang Mas. Kula niki wau ndamel unjukan kelangenane panjenengan. Kelangenane panjenengan menika nek susu ta? Susu. Nggih. Aduh, kula niki sampun ngertos. Bilih panjenengan menika kondus saking wayahe kewajiban, kula niki damelke susu kagem panjenengan. Durunge aku kundur, aku wis mbok kira susu. Aki Kang Mas, menika leres ning emane Kang Mas. Apa Kanjeng Ratu? Susu panjenengan. Susuku dino. Nanti pancal kucing kok Kang Mas. Susuku dipancal kucing. Nggih. Nangge kutak terus mutai nyampe kula niki wau. Mulane pliket-pliket ambune rondo amis niku susu Kang Mas. Oh, pliket-pliket rada amis ki mau susu to. Nggih. Tak kira aku mau Apa? Jenengane iku lho Kang Mas. Kok aneh-aneh kemawon. sing kurang ajar iki kucing. Kok kucingnya kok kurang ajar? Lho susu kelangan aku kok dipancal kucing. Nangge niku. Iku mesti kucing-kucinge sing ndase niku. Lho kok kucing kok ndak sirep panjenengan mriku pripun? Kucing kurang ajar ya. Nangge lah mulane kuwi Kang Mas. Lawan kula tutup, kula niki ajrih menawi kucing mlebet wonten mriki Kang Mas. Lah nangge to lanjut mancal susune panjenengan Kang Mas. Lho kucing wis mlebu kok lawan sing kancing sing kuwi kaya ngene to. Lho, lah kok kula pripun? Lah kucing wis mlebu lah mbok kancing lah kucinge terus mancal susuku. Nangge. Mulane niku Kang Nah Mas. niki aku wis ora tau ngombe susu piye jadi. Mboten mimi susu nggih mboten napa-napa. Jenengan niku pun wah, yuswane pun mboten ngombe susu mboten napa. Baten aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ingkang sowan Kang Mas Sunanati. Kang Mas Sunanati. Wis ta cono to nyanyi. Nyanyi karebet. Cono to. Lan aku. Lho ora kok suwene ngono ndak apik. Ini lho gue nyanyi. Pangestuaken dawuh Kang Mas Sunanati. Kenapa Kanjeng Ratu? Sakit Kang Mas. Gua pinara. Kayi karebet. Janur gunung kadingaren. Kok kersa teko nek ing panti Jepara. Jane ana apa to nyanyi? Kayi. Iki karebet. Kayi. Kenapa?
takoki lho. Nggih, pripun? Mripate iku lho. Senengan. Ingkang atos-atos Kang. Ampun nesunan kok panjenengane kok nesune kulo. Lawang kalian kadange piyambak nggih mboten napa-napa. Monggo dikonek. Ngarep. Janur gunung takone Pandit Jepara kok ora setara luwih dhisik. Kang Mas Sunan Adiri. Saderengipun kula nyuwun pamit. Anggen kula tumuju wonten ing Pandit Jepara. Boten paringi pekabaran kaliyan Kang Mas Sunan Adiri. Boten kata lumpen. Salam takdim kula tunjuk kersanipun Kang Mas Sunan Adiri. Tak tampa kanthi rega ning atiku. Ngene ya. Kados pundi Kang Mas Sunan Adiri. Aku tak takon lan kowe. Monggo Kang Mas. Adoh saka Demak Bintara nganti teka ana ing Pandit Jepara. Apa keluarga Demak Bintara ya padha sehat walafiat. Pikantuk berkah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah wa syukurillah. Keluarga wonten ing Kasultanan Bintara Demak boten wonten aral setunggal punapa-punapa. Mawah konsep wangsulipun Kang Mas Sunan. Kados pundi keluarga wonten ing Pandit Jepara. Ning Pandit Jepara ayem tem-tem ora ana alangan sawiji ngopo-ngopo. Ngaten Kang Mas Sunan. Jur tekamu ning Pandit Jepara ana apa? Apa nawigati? Kang Mas Sunan ngantos kula sowan wonten ing Pandit Jepara. Yektosipun pundi dawuh kersanipun Rama Sultan. Kang setunggal kula tuwi kawilujenganipun Para Ratus Menanjung. Angka kali kula tuwi kawilujenganipun Pangeran Pangri. Anggenipun tumapak wonten ing Pandit Jepara. Rak sami sehat boten wonten aral punapa-punapa. Para Ratus Menanjung lan Pangiri ayem tentrem malah bagya mulya ning Pandit Jepara lho. Ngaten. Ning nuwun sewu saderengipun Kang Mas Sunan. Kangge nambel pengkali manahipun Kang Mas Sunan diri. Rawuh kula wonten ing Pandit Jepara boten kinanten kalian garwa kula Diajeng Ratu Paku. Malah kapara umum tampung badan sakju. Kangge nambel gempale atinipun Kang Mas Sunan diri. Wonten ing Kasultanan Demak Bintara ngantos dumugi wonten ing Pandit Jepara. Kula sampun ditakaken pelem. Oleh-olehmu Ji, pelem ji. kelanganane Kanjeng Ratu kali nyamak to. Mligi kagem Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Ya aku ya nyarebek matur nuwun Kang Mas. Iya, Yai. Kula niki remen sanget kalian pelem saking ing Demak Bintara. Napa meleh peleme pelem golek gedhi terdawu yen dipangan rasane dingin. Nang lho Kang Mas. Ora Yai kaya pelem golek. Nggih. Gedhi tur dawa. Gedhi terdawu. Kelanganane Kanjeng Ratu Langananku. beda karo pelem Pandit Jepara. Alah, pelem Pandit Jepara kuwi apa? Peleme cilik, bukit diarani pelem keong. Nek dipangan dapur kecut ora karu-karuan. Pelemku kecut ya Kanjeng Ratu. Anji Kang Mas. Enak. Ya wis ora apa-apa. Kecut. Nek dipangan sepisan ngono ora bakal tanduk meleh pokoke. Isih cilik, Iku pelem apa to? pelem keong. Kaya pelem kuyang brika to. Mugi Kang Mas. Saiki ngene. Pripun? Gandeng Nyai Karabet nggawa pelem. Saiki mbok sedi apa to? Alah, Mas hadirin, Yai Karebet, aku ora bakal lali. Yen pancen saben dina sliramu tumuju ning Pandit Jepara, mesti tak cukupi jeruk. Dipun suguhi jeruk. Cih, Menika leres pangandikanipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat Kang Mas Sunan. Jerukipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat menawi kula dahar raosipun tasih eco. walah jeruke kula jerukku kuwi lho, guwendi mekrok sing diarani Menika jeruk leres keprok. benten kalian wonten ing jeruk Kasultanan Bintara Demak. Menawi jeruk wonten ing Demak Bintara, jerukipun menika alih
Ning menawi dipun raosaken kecut Kang Mas Sunanan. Bener ya Karep. Ning jero ning Jepara kene jeroke kuwi ya dipangan esuk kuwi yo enak. Dipangan awan kuwi nyamplek. Apa meneh dipangan bengi. Halah mesti ya Karep bakal tanduk ya Kula pitados menawi jerukipun Kang Mbok Ratu kali nyamat menika kicul menawi dipun dak. Ayo mestine wae lho. Jeruk kuwi mau mriki tak suguhke lawan Kyai Karep. Kanjeng Ratu kali nyamat. Cikula Kang Mas. Aku ya pengen jerukmu sing gedhi lho. Jenengan. Jenengan dia pengen jeruk. Jeruk kepok iku sing gedhi. Aduh Kang Mas, isine jeruk pun kula panengake kalian Kyai Karep. Napa panjenengan purun? Purun kulite Kang Mas. Aku tok kulite. Mboten napa-napa. Ya dalah. Lha pripun? Lom jeruk sing legi kanggo Kyai Karepet. Lha aku kok untuk kulit tidak pansar. Ya mboten napa-napa. Wong kulite niku sing awet, dienggo ambon-ambon seger Kang Mas. Awet Nggih. nya dimut ya ora apa. Kok dimot niku lho. Wah, iki jeruk apa ya, Mayo? Jeruk keprok. Mriku. Sing wonten ing wingking Kang Mas, panjenengan niku aneh. Boten jeruke kula. Menawi jeruke kula ya kados ngaten. Jerukmu piye? Jeruke kula niku alah. Sampe purun. Purun. Lah gelem iki lho. Games ya nak kowe. Jenengane. Kok Kang Mas monggo-monggo. Kang Mas Sunanan ini Kyai Karepet kepiye ya? menawi kasugenganipun Wong Ratu Semananjung dalah Pangeran Pareng boten arang setunggal punapa-punapa. Kula naleken ing matur nuwun kalih Kang Mas Sunanan. Kang Mas Sunanan, papunten ingkang kathah. Yaktosipun kula boten saged ahli wonten ing Panti Jepara. Saksampunipun kula mangertosi pekabaran kalian Wong Ratu Semenanjung lan Pangeran Pangeri sami slamet menawi kepareng kula badhe wangsul wonten ing Kasultanan Bintoro. Lho kok sesulo? Apa ora kangen karo aku? Yaktosipun kula kapang kalian Kang Mas Sunanan. Mbok iya kowe nginep nang kene 3 dina apa 5 dina. Ayo ngono to Kanjeng Ratu. Ya menika leres Kang Mas. Seminggu nggih boten napa-napa nggih nginep wonten mriki nggih. Ya seminggu sasi setahun ya ora apa-apa nak kowe. Kula nilakake matur suwun Kang Mas Sunanan awit wonten ing Bintoro Demak kathah kewajiban ing dereng kula rampungan. Mula pangapuntenipun. Menawi kepareng kula pun pamit. Sing ati ya. Kanjeng Ratu kali nyaman. Kandos pundi Kang Mas? Iki lho, kayimu Karepet arep Bali. Oh kan. Ngono. Kyai Karep. Kang Mbok Ratu. Sak bali mono ing Panti Jepara, aku ora bisa nyuguhi apa-apa. Muga-muga wae arep nerai sedalan ora mualahake beda apa Kyai. Pangestunipun iki kula suwun Kang Mbok Ratu. Anggen kula wonten ing Bintoro Demak boten wonten arah setunggal. Kanjeng Ratu kali nyaman. Cikula Kang Mas. Sampun durung Kanjeng Ratu. Derek kok Kang Mas. Durung rampung. Derek. Kacutno. Iki Kang Mas. Kula wangsul wonten ing Bintoro Demak. Wong kang sangat Kang Mbok Ratu. Anggenipun kumapak wonten ing Panti Jepara. Ampun dinamika kados Kanjeng Ratu. Cikula Kang Mas. Wis rampung. Derek. Durung. Kacutno Kanjeng Ratu.
menika panjenengan niku ampun patos babagan pergawean kula niku pun rampung. Kula pun nyapu ngisi padesan, kula wau nggih pun kula tindakake. Sak mangke-mangke wonten santri sing ajeng salat niku pun kebak ngoten lho. Ingkang putra niku nggih menembe bubuk. Oh, dadi kewajibanmu iki mau ora ana sing taledor bapak boten. Yen kaya ngono, aku nelake gunging matur nuwun banget. Ing kene ke bisa kanggo patuladan karo konco ruangmu kabeh yo biyo. Ngaten Dadi, sinten malih sing kuwi niku mung kula. Anti boten wonten sing direngani nek boten kula niku dos pundi. Lah ngoten to. Lah mungkin kula boten perintah, nggih boten ngertos para kawula titik-titik niku sing nembe enggal dados abdi wonten ing Jepara. Kaya ngono ya ya. Sri Menantu, mau kita Ana apa? Injin dorong. Iki wis bengi. Tengah kok sarung tak kandhani. Dalu, Jin. Sarung kok bareng. Ana apa ayo? Bloko. Ana apa bengi-bengi kok bengak tulang. Ana apa bloko wae. Wis ta sepi. Kok Kanjeng Ratu kali nyamat ora bakal duka. Aku ora bakal duka yen kowe bloko nang pengarepan. Injin doror niku nembe kemawon kula niku ngadep kalih Gusti Putri Semenanjung, Ratu Semenanjung. Nggih, Bajor. Dudu medekan niku wonten pawongan ingkang nyidra Gusti Hayu Doror. Apa? Kuwi Ratu Semenanjung ilang? Kanjeng Ratu kali nyamat. Kanjeng Ratu. Apa kan, Mas? Aja ditukani. Lah wong niki abdi menika luput kok boten ditukani niku lho. Ya luput ning saake. Sakit. Lah menawi panjenengan boten melas kaliyan Ratu Semenanjung, nembe kemawon aneh saking Panti Jepara. Mangke yen Kanjeng Rama Sultan mangertosi, mesine kula kalih panjenengan ditukani. Ki mung gara-gara lho kuwi. Injil Sabar Kanjeng Ratu. jare mangkoten sabar. duka. Assalamualaikum. Kang Mas Penansa, monggo. Kok tebel niku rada caket to, Kang Mas? Doro, singane kok beneran kok kandange kok. Niku Kang Mas hadirin soho kalinya. Saderengipun kula matur, kula ngaturaken sembah kenara bekti mugi kunjung. Tak tampa anti regane hatiku ya. diganti ya secetha. Jenengane Kyai Kakung. Kang Mas hadirin soho Kang Mbok Ratu Kalungan. Sikang. Sasampunipun kula ngaturaken sembah kenara kunjung dhateng panjenengan. Wonten salah setunggalipun kami gatosan ingkang badhe kula aturaken dhateng panjenengan. Kawigaten apa Yai Penangsang? Tebih saking Kasultanan Demak Bintoro. Kula namung kautus dening sesembahan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Supados tuwi kawilujenganipun dhateng Ratu Semenanjung. Ratu Semenanjung. Stop. Kaliyamak. Kaporo Dwiarso.
Kados pundi kahananipun Ratu Semenanjung telah pangeran Pangim? Ngaturi besun nggih Kang Mas Penas. Ratu Semenanjung menika anes saking Panti Jepara. Ilang! Kamangka kang duweni tanggung jawab sautuhing jaga kawilujengane Ratu Semenanjung. Ora ana liya kejaba mung panjenengan saha Kang Mas Hadiri. Nanging menawi ing wekdal sakmenika Ratu Semenanjung adalah pangeran Pangiri dipun bradat dening sanes. Sinten kang tanggung jawab? Alyama putra saking Kasultanan Demak Bintoro. Sinten kang tumeka ing Panti Jepara? Kang Mas Penas. Boten wonten babagisan wedras saking Kasultanan Demak Bintoro tumuju ning Panti Jepara. Boten wonten, Kang. Babar pisan ora ana salah sawijining pawongan kang lumebu ning Panti Jepara. Boten. Matur nuwun. Nanging kula butuh sarembuk dhateng Kang Mas Hadiri. Kang Mas Hadiri, monggo. Iya, Mas. Panjenengan salah setunggalipun Sunan. Suna bimakna witing budi wanita. Sok sapa wae kang ngapusi mesti bakal dosa. Dosa Yen dosa, mlebu neraka, Yai. kula badhe miterang dhateng panjenengan. Sinten pawongan kang lumebet saha kang wani teka wonten ing Panti Jepara? Sing mlebu. Oh, ora ana, Kak. Ora ana, Yai. Ora ana pawongan sing mlebu ning Panti Jepara. Mboten wonten. Ora ana. Sepisan maneh kula takon dhateng panjenengan. Sinten pawongan kang lumebet wonten ing Panti Jepara, Kang? Paimin. Nuwun sewu Kang Mas Penas. Menika leres. Wonten abdi kang nami Paimin. Kepanggih kalian putra anake wonten siswa wonten ing Panti Jepara mriki. Anjir leres. Paimin. Si Paimin. Paimin manyiswa ning Panti Jepara pengen ngabdi ngono lho. Oh. Paimin kang tumeka ning Panti Jepara. Karepe pengen ngaji ning Panti Jepara. Kang Mas Hadirin, wong yen ngapusi kuwi dosa napa mboten? Dosa. Yen dosa mlebu neraka napa mboten? Iya mlebu neraka. Sepisan maneh kula tanglet dhateng panjenengan. Sinten kang tumeka wonten ing Panti Jepara? Paimin apa sih? Sinten salah sawijining Demak Bintoro kang tumeka ning papan ki. Ora ana loro telu kejaba empat arep. Matur nuwun. Kang Mas Hadirin. Panjenengan niku napa boten krasa ta? Kok kula niki jiwiti kok boten krasa niku kados pundi Kang Mas? Iya krasa kok ciwiti. Krasa napa? Cekit-cekit ngono. Ih, malah krasa cekit-cekit panjenengan. Iku lho matane penak sang iku lho mendolo. Aku wedi, Yai. Panjenengan niku pripun? Lah wong goroh kemawon kangge kebecikan antarane karepet kalian Kang Mas Penangsang kemawon kok boten purun. Lima barang ngono. Napa? Ngendikane Yai Penangsang. Pripun? Goro dosa. Oh. Panjenengan menika niku sunan. Sunan. Sunan boten nate goroh. Goroh. Yen goroh Goroh kan. dosa. Dosa. Dosa banjur mlebu neraka nggih. Ya. Panjenengan menika kados pundi? Monggo panjenengan Kang Mesa. Kang Mas Penangsang kalian Yai Karebet. Dipun pisah kemawon. Oh, Lho, aku wedi. lho kok panjenengan ajir niku sing panjenengan medeni niku napa? Ringose Penangsang. Nang apa karep brekose? Kepet. Kang Mas. Panjenengan niku piyai kakung napa estri?
mati Kanjeng Ratu. Engko nak pian apa-apa aku nembri, aku sementara. Panjenengan iku pripun, Kang Mas? Lha wong panjenengan iku piye kamu malah ngawat-ngawati kula. Kula niki wong wadon, garwa panjenengan. Kok panjenengan ngawat-ngawati? Ayo wis Loh, lho kula wonten pundi kok kula? Panjenengan iki kados pundi? Pamit mawon. Kula sebadhe misa Kang Mas Penangsang kali Nyai Karepet. Panjenengan kandel ta mriki mawon. tetelmu. Panjenengan kan bisa boten purut ditinggal marang panjenengan derek. Pun sampeyan ning mriki nindalek nggih monggo men boten nggih monggo. Suku manten ngono pentingan apa wedok. Hei, Bandung! Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kondi kowe pe. Nembe kemawon kula madhap saking Panti Jepara Kang Mas Penangsang. Oh. Kowe lagi wae kok Panti Jepara? Menika leres. Yen kaya ngono ra. Apa kowe wis mangerteni kedaden ing Panti Jepara? Wonten kedadosan menapa wonten ing salebetipun Panti Jepara Kang Mas Penangsang. Dadekno kawruhanan. Yen to ing ari kalungguhan iki Waratu Semenanjung dalah Pangeran Pangiri dibragat dening liya. Gila. Kang Mas Penangsang, Piye? menawi panjenengan menika mangertosi dinten sakmangke Waratu Semenanjung kaliyan Pangeran Pangiri anes saking Panti Jepara. Menapa Kang Mas Penangsang sampun pikantuk titik A wonten nidra kaliyan Waratu Semenanjung dalah Pangeran Pangiri. Wis Kang Sugih Kendel Bondowani nyidra dhateng Waratu Semenanjung. Ora ana loro telu kejaba mung kowe karepet. Belum ya, Kowe. Kang Mas Penangsang. Kenging menapa panjenengan dunapa kula menawi kula nidra kaliyan Waratu Semenanjung. Mergo dasare maton, Dasaripun dasare cecok. Waratu Semenanjung kang asta pati sara ning Kasultanan Demak Bintoro. Dening kowe dakah-dakah angah-angah pengen duweni Kasultanan Demak Bintoro sawutuwe. Satemah kowe nyolong dateng Waratu Semenanjung. Yo, Bor. Kang Mas Penangsang ngagem dasar menapa menawi kula menika walangka menawi kula boten tumindak ingkang kados mekaten saklebete kolang kaling rambut Bendara Sasa boten wonten seratanipun saklebetipun manah kalih Waratu Semenanjung. Maling kuwi lah bakal ngaku. Yen maling aku mesti pakun jaran bakal kebak. Bet karep. Mbok yo kowe mawas. Mbok yo kowe ngilu. Yen to kowe pengen dakah-dakah anduweni Kasultanan Demak Bintoro. Tah nganggo lamun menawa bisa kelas. Mergo sapa to karepet? Karepet kuwi mung anak iki Kebo Kenong. Sopo Kebo Kenong? Mung wong saka desa Sasu. Bebasan mangan sego terong. Turune wae ning dhuwur klos. Nanging beto lawan Haryo Penangsang. Tos dah negrat ning Kasultanan Demak Bintoro. Putrane Kanjeng Rama Surya Wiyata. Sopo Surya Wiyata? Putranipun Bapak Patah Panetep agama Jenggon Negrat kang sepisan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Dening kowe mung sapa, Bet? Kang Mas Penangsang Nggih. matur sembah nuwun bilih panjenengan menika sampun kula dumateng. Ning monggo panjenengan kula kedahi mut. Boten ngemongaken panjenengan piyambak ingkang buka lembaran sejarah menawi kepan kula badhe buka lembaran sejarah. Kowe bakal buka lembaran sejarah. Menika leres Bukaan yen kowe pancen turasing wong desa Sasu. Kang Mas Penangsang kula menika ngroos sinten to Karepet. Karepet menika nampung putranipun Bapak Kebo Kenong. Sinten Bapak Kebo Kenong menika nampung Pandegaleng.
saben dinipun ngetutke buntute kumudang durane paju. Monggo kula aturi sinten Bapak Kebukenawa menika putranipun Jaya Sengara. Lajeng sinten Jaya Sengara? Jaya Sengara menika putranipun Ismaya Sekar. Lajeng sinten Ismaya Sekar? Boten sanes putranipun Ismayawati. Lajeng sinten Ismayawati? Ismayawati menika putranipun Sinun Prabu Brawijaya. Panguwasa wonten ing Praja Majapahit. Dados boten namungaken panjenengan piyambak ingkang gadhahi prastos. Semanten ugi kula ugi gadhahi prastos ratu wonten ing tanah Jawa Kang Mas Penas. Bet, sakwise aku ngrungokake tembungmu kang wiwitan hingga pungkasan. Lan buka lembarane sejarah. Yen to kowe turas saka ing Praja Majapahit, kowe kadoan, Bet, kadoan. Ora timbang kelawan aku kang kaslebet Haryo Penangsa. Turas tus ana ing Kasultanan Demak Winto. Mula karebet sepisan meneh kowe tak takon. Pok singitke ana ing ngendi Waratus Menanjung? Kula mboten mangertos kalian Waratus Menanjung Kang Mas Penas. Ora glemak, Boten, ora glemak. kula mboten mangertos. Iki yen kowe lakoni. Kang Mas Penas ing sekawit panjenengan kok kalajeng nanging saking tumindak lan pakartine panjenengan boten wonten ginanipun menawi kula ngajeni dumateng panjenengan. Kula umpamaken cacing wae dipun pidak mulen napa malih kula gegere menungso. Kula badhe sabila kelawan pribadi kula piyambak. Apa meneh mung kowe sawiji karep? Sewu karebet tak katonke dadaku Haryo Penangsa. Monggo sami-sami sareng ngundang Sinu Benarka. Woi, woi. Aduh. Ayo, maju tandhane iki. Sabar. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Kenceng niki kula kenceng niki banget kenceng iki Kang Mas. Wis kenceng. Kurang kececut. Hei karebet, yen kowe watake satriya tandhane iki. Sabar, Rai Penangsa sabar. Senengane kosong. Oke. Oh. Dadi kaya ngono kali nyaman. Kados pundi Kang? Dumadi dedrah kang gedhe sing mbok sapeh ora ana liya kejaba wong karebet. Oh. Dados panjenengan menika eri kaliyan Nyai Karebet. Monggo Nyai Karebet kula rangkul. Menawi kados ngaten monggo kula rangkul Kang. Aku kok rangkul Menika lho Kang. ora sudi. Najis munggo latuh kanggo ing Penangsa. Sampe Nyai Karebet, najis yo ora apa tak rangkul kepenak yo ya. Apa tak rangkul aku ae? Ora sudi. Jak. Napa? Ora ngono sampeyan kok meri Kanjeng Ratu ngrangkul Karebet. Aku babar pisan ora meri yen to kali nyamat rangkul kelawan karebet. Nanging sampean iki bojone kali nyamat. Yen to bojomu ngrangkul kelawan liyan, kepiye atimu? Rai Penangsa. Apa? Aku tak takok lan kowe ya. Takok apa bakal tak maksuli? Kanjeng Ratu kali nyamat ki bojone sapa? Bojomu. Lah men aku sing duwe bojo menang ae kok kedeger. Bener nak sampean kuwi gwetok, bener nak sampean kuwi telo. Lah bojone cedak karo lanang liya kok malah sak penak dhewe. Tak umpamakna wong nyirah sepeda. Sak suwe-suwene wong nyileh, isih suwe wong duweni. Lali malah semsaya ora tok. Sik Kang Mas Penas. Apa? Anggonmu patut don kelawan Nyai Karebet. Kuwi apa sih? Sebabe yen to kan teko ning panti Jepara karebet
tartamtu ilange ora atus semenanjung karebet kang nyolong. Apa Kang Mas Penangsang duweni bukti yen Kyai Karebet nyidra lan 200 menanjung? Ora. Yen ora duweni bukti, ngapa kok dadak ngadili kelawan Kyai Karebet? Oh, mergo sing teko ning panti Jepara karebet. Yen pancen Kang Mas Penangsang dakwa kelawan Kyai Karebet nyidra anane 200 menanjung. Pawasa tunggal kuwi ora ning astane panjenengan Kang. Pawas tunggal kuwi ana ing Demak Bintara. Ana ing astane Kanjeng Rama Sultan Trenggalek. Ayo, bebarengan munggah ana ing Kasultanan Demak Bintara nyuwun pengadilan ana ing Kasultanan Demak Bintara. Tumuju ning Kasultanan Demak Bintara. Bener? Tak wujudi kang dadi kekarepanmu kan. Kaya Kyai Karebet. Ayo bebarengan anakku menuju ana ing Kasultanan Demak Bintara. Kula mboten lila yen to garwa panjenengan sanding karo wong lanang liya. Wis ben Kanjeng Ratu Kalinyamat ben karo Karebet. Kowe karo aku. Panjenengan menika saged dipun wastani telo tenan. Wis ben garwa panjenengan sanding karo wong lanang liya sampean karo aku. Gedhok. Telo. Wonten kedadosan kekados mekaten. Monggo. Sami sawan wonten ing ngersanipun Rama Sultan ing Demak Bintara. Ayo. Puspo dipepaan dari suami Sopo Guru Prabu Ting Negara. Oke, Tengsiro Lugu Prayo. kita akan kasih. Kakang Sunan Kudus, Sopo jenengan Kakang Sunan Kali. Manut pakabaran ingkang kula tampi saking prajurit Lek Sandi. Nalika semanten ingsun putusan kalian Tumenggung Prabu Semi tumapak wonten ing Panarukan ingkang supados nanjaken kawontenanipun Adipati Tunggul Wulung wonten ing Panarukan. Nanging sapanggi kabar ingkang kula tampi Tumenggung Prabu Semi dados Narapidana wonten ing Panarukan. Menawi kados mekaten kawontenanipun Bupati Panarukan Tunggul Wulung sampun madunaken maning pila kanthi menika Kakang Kudus saha panjenengan Rama Sunan Kali. Ingsun titip Demak Bintara. Ingsun pribadi yang badhe maju wonten ing Panarukan. Anggir Jebing Sultan. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar ngono kekasih Allah. Dadi aja rusak sundak kesuruh. Alon-alon waton kelakon, bermat-bermat kelakon selamat. Monggo tak aturi pinarak lenggah wonten ing sasana Palanggaran. Yen Sultan kok maju ing Palagan, monggo musuhmu kuwi mung derajat adipati. Upama kok Jebing Sultan kuwi mimpang anggone perang, kuwi ora bakal kondang angger Jebing. Mung emane kok upama Yai Sultan kuwi kalah, prasasat andheder wirang. Mula ya angger Jebing Sultan tak aturi kanthi gagas. Mending ing tirta kawicaksanen aja nganti luhake dosa-dosa. Monggo dirembuk kanthi becik wong iki ana saka gruning Kasultanan Bintara Demak. Kuwi sabar nggih Sultan. Matur suwun. Menawi panjenengan kados pundi Kakang Kudus
Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Nggih. Menawi saking pamanggih kula kok benten. Kalih pamanggihipun Bini sepuh ing nembe kemawon kunjuk pun ngersa dalan. Dalan menapa? Sedaya kala wau ing lepat menika cetha Tunggul Wulung. Sinten Tunggul Wulung? Tunggul Wulung menika sisa-sisanipun laskar saking Majapahit. Badhe mangsulaken kerajaan Majapahit. Lah, menawi piyambakipun sewani tumindak makar dhateng panjenengan, menapa bayane? Bila kula saged mastani, gitu. Dadi menawi wonten saka guru perkawis menika kedah sabar. Pak, menika kok babar pisan mboten cocok. Nggih kula wastani. Nggih. Saka guru kala wau ngutuk ngapi lamur trenggiling ngapi-api mati katone sendakep ning awi-awi bluluk blukang. Ya. Ning arepmu ketahe tunduk, ning burine bakang. Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Kakang Sunan Kali. Menawi kepareng kula nyuwun wekdal sawetawis. Kula tak mangsuli panandikaning Ustaz Kudus sing dadrah. Kados menapa? Dus, Mangga. Nggih kula. ketoke kowe ya apik karo aku. Ora ana perkara ya ora tukar palu. Ning ngomongan ketoke kok sengah. Kowe nyawat ngalor sing kena kidul. Kowe iki ndute ora sapa-sapa sing kok ndingak. Mongko kowe ndute iki nganggo biji siji lho, Dus. Lah nggih mawon, awan jenengan sing klaru. Nah, kowe ndute nganggo biji siji, sing biji papat ndute ngawakmu dhewe. Sing ketoke buluk-buluk bukan ki ora aku ning kowe. Alah, nuwun beda-beda. Kudune pendang niku ngrewangi wong Demak, ning mboten nyatanipun ngrewangi nggih wong penaruhan. Lah kan di menika napa bener? Coba nek Tunggul Wulung piyambake berarti mangsulaken kajayang gitu. Monggo ibaratipun Tunggul Wulung niku rarane Mbak Bintoro. Mbak Bintoro kuwi bapake. Lho bapake mlebu Islam, lho anake ora gelem mlebu Islam. Lah niki Apa kowe wis ngerti karepe Tunggul Wulung? Kok banjur kepengin balekake kajayaan Majapahit? Mongko wong ki nyawang nganggo mripat lho, Dus. Ora nganggo ati. Mula nyawang ki aja mripat tok. Ning satemah mlebu sak jeneng ati. Mongko menungso nyawang ki mung prasasat semu. Jangan apa? Asa antuhibu sayan wa huwa khairul lakum. Sing disawang menungso ketoke iki apik. Ketoke iki becik. Nanging satenane durung karuan. Kosok baline. Lah, wala sa'antu khifu sayan wa huwa sahul lakum. Sing kok arane Allah kaya dene Tunggul Wulung. Yo durung karuan yen Allah. Allah panjenengan ora cocok penemune kali kula. Bendak-bendak ngoten niku. Ora cocok kok ora mung penemune tok. Sai sandangane wis ora cocok wong padha-padha Sunan, padha-padha wali tapi. Jangan apa wis bener tapi nek dipenggali. Umume niku, umume nggih. Para Sunan, para wali niku mesti nganggo sandangan sarwa putih niku umum lho nggih. Ya umume. Rama Sunan Bonang sarwa putih. Bener. Sunan Muria nggih sarwa putih. Gunung Jati sarwa putih. Kudus sarwa putih. Lho, awet garahe sarotane batin. Putih niku suci. Lho, sampean lho Sunan, nuwun sewu lho nggih, nuwun sewu. Napa? Sunan kok dhuwure ireng, tengah ireng iso ireng. Sunan apa kok nyuluk kodhok. Masya Allah. La haula wala quwata illa billah. Luwe becik aku nyulok kodhok ya, Dus. Timbang nyulok bojone tanggane. Astagfirullahaladzim. Kok iso Lha wong perkara busana wae. lah nggih lho garahe sarotane batin. Lho, ngoten lho. Nek putih mesti Ah, mau apik putih nek karo ireng. Lho. dadi gelar rakyat Garahe sarotane. batin. Burung karuan. Ah, karuan. Ana putih ya ana. Alah, garahe putih wis apik. Contone napa cobi? Dus kowe tau weruh manuk blekok. Oh, blekok. Oh, ngerti. Rupane Putih kaya kula niki. Lho, putih memplak. putih halus ya. Halus blekok. Manuk blekok sabare nanti, Dus. Sabane ning Tegalan, ning sawah, ning Peceren. Makanane Wah, makanane niku nggih cacing, kodhok, kadal, kintel, pokoke kewan-kewan sing ora binah ngoten niku. blekok nek didol regane. Alah murah, ora regane. Rupane Putih kaya kula lho. apa? Udah sepedake blekok. Kono nek karane kowe blekok sapa? Lah niki mau Mung tak sadar. tetep awake putih. Burung karuan. Alah napa to
tahu ro manut bio. Beo, lu ngerti no kula beo. Rupane Ireng gambreng kaya sampean niku. lah ireng-ireng lah. Manut bio manggone dus. Ning kurungan. Kurungane Wah larang kurungan wong sugih sing duwe. pakanane Panganane nggih kaya vitamin nggih. Kaya dene jeruk, nggih manggis, nggih panganan sing sarwa vitamin. ombenane Wah susu. manuk bio yang didol Wah regane larang ratusan juta niku. rupane Ireng kaya sampean. Kok apik tok iki. kasunyatan ngono. Alah, kira rai sorotaning batin. Masya Nek Allah. laire niku putih, jerone niku putih, Mas. Nek laire niku ireng, jerone mesti ireng. Sing niku percaya meneh. Gus, napa? kowe ndek pitik babon, Gajah. kowe Nggih. tau ngendhok ora? Lho, mesti ngendhok kok, pitik kok. Ngendhok ya. Nggih. Ngendhok ki rupane apa jabane? Putih, plak kaya kula niku. Saiki nek upama ndok dingkremi babon 21 dina, kok ora netes, jenenge ndok apa, Gus? Ndok kuwukan. Ndok kuwan. Ndok kuwan iki yen dibanting, Nggih. jabane rupane Putih kaya kula. jerone Kuning semua bang. gandane. Oh, banger basin badek Kaya kula. nah, ya kuwi. Mong Perkara busana ki aja kok nggo kok iso. Aja bugon tuwa jan kok inna akramakum indallahi atqakum. Satuhune Allah tingkat derajate menungso. Kuwi ora krana busana, ora krana bondo donya, ora krana rupa bagus lan ayu ki ora. Napa? Atqakum takwane marang Allah ya, Dus. Upama senajan kere pacut kaling balik-balik loman basan nganggone sandangan ruwak rawit. Ning atine batute sujud marang Gusti Allah, ing kono atqakum diangkat derajate marang Allah Subhanahu wa taala. Walah kejawan iki nek perkarane. Saat ini nama-nama sampean umuk kaya napa? Gitu. Nek kondange Sunan Kalijaga karo Kudus, luwe kondang Sunan Kudus dasare Sunan Kudus Sunan sing kondang sugih. Percaya nek Sunan Kudus Lu sugih kok pabrik jarum. jarumi Kudus. Lah, terus sawanipun Jamu bol. Jamu bol. Boleh Kudus. Kok sebole Kudus to? Tegese iki jamu boleh Kudus. Nah, niku dek kula. Pabrik rokok boleh Sukun. Kudus. Ana siji yang boleh Kudus. Napa? Gripik Lho, ribet napa? pabrik gengge. Kok iso tekan niku barang? Lah piye? Iku wis ora bubarke niku. Sampeyan pun ngomong ngoten. Perkara. Sampeyan upama nggih. Metu ning jaba, niku lho ngaji kula. Awit kula wong sugih oke barane. Nek sampeyan wong melarat kisrakat niku jagat, pondoke wae digoyok. Lho, endi wong iso ngajeni? Duwe bolong, beda karo Sunan Kudus, barane berat sebab sugih. Dadi bupe pondok-pondok ya. Nggih. Ning jaba ora duwe bola. Tenang. Sing ngono sapa? Lho kula ngoten. Ya to nek kowe ora tau metu-metu. Lho betul-betul pripun? Saiki contone bolone Sunan Kudus karo bolone Kalijaga iki akeh-akeh. Alah akeh Kudus. Nah, Alah, buktine napa? iki no desa ndi, Dus? Niki desa Mabang. Magang Sinom Widodo Widodo Rama. Ning ana wong sing kagungan pajak. Muni marana takokno. Saiki ngene. Kagungan pajak sore mau nekake Pak Mudin. Oh, anu arep tajuk niku. Oh, nggih Pak Budi. Tanduke ngene. Bacaan niki. Bacaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku tanduke Pak Mudin lho nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Para sepuh sewane kaleres dinten punika kula dipun sraya ingkang kagungan hajat. Sepisan tindakan hajatipun muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah rahmat keselamatan lan panjenenganipun. Salajengipun hormat dumateng Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabatipun sampun benjang kantos sahabat wonten ing yaumul kiamat. Tanduke Mudin niku nggih. Tapi tiganipun hormat dumateng para wali khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Mugia Allah saged njaga bali griya kula rina sakunipun dipun tebihaken sekala Pancabaya sarta Bilahi. Oh nggih nggih. Apa tau krungu Sunan Kudus ana medhen tanduk hajat kaping 3 hormat dumateng Kanjeng Sunan Kudus ingkang ngutusi bali griya kula ana. Sik. Ana Mudin tanduk kok iki ngudusi lho. Niki kesempatan. Lha saiki takon Kula ning Remabang kesempatan. Kula ati kula eling nggih. takon. Wong
Nuwun sewu nggih. Ah, hormat karo Sunan Kalijaga. Hormat karo Sunan sing mlarat. Kudune Sunan sing sugih. Dawuh wis dina niki. Ajeng kula umumke, kula biawarake. Lho, gitu. Ya, wis dina niki kula tetepke kudu Sunan Kudus. Nuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu, kamas-kamas, Kang Mbok, lan Mbak Yu, rahimahullah. Iya. Kula titip beling nggih. Sik, apa? Titip beling mape mati piye? Astagfirullahaladzim. Anu, buat titip beling, titip kan tidak mesti sampean nggak mati ya. Nggih. Kula meninggal Pak Mudin di Jalan Peki. Piyantun Remaban, umpami kajatan, mudin nek tanduk lho. Mpun nganti hormat Kanjeng Sunan Kalijaga. Niku Sunan sing mlarat, saya gegakan. Wis dina niki nek mudin tanduk kudu hormat Sunan Kudus. Awit ngeten. Nek panjenengan hormat Sunan Kudus, kula aturi hadiah. Iya, Kudus. Sepeda motor. Tenang iku. Urut tutup, tenang. Sepeda motor Lexi. Apa? Lexi. Wih, wah, nggih lho, jetong kok. Karo dhuwit 500.000 Utang mangel kok bayar kok. Nek milih kula niku Utang jagung untuk bayar bukan wong. aja ngomong. Ayo, sak ngomong sampean. Nek kula hadiah niku lho, cetok lho. Sepeda motor Lexi karo dhuwit 500. Sama Bapak Ibu, dulur-dulur Lemabang, kula niki Sunan Mlarat. Kula mboten saged ngadiahi montor kalih duit 500.000. Paling-paling kula niku mung saged maringi bunga dulur paling kathok. Ketok meneh meratam duduke. Hadiah sepeda motor Lexi karo kathok. Walah, Padahal mung kathok ikhlas mung kathok ora apa-apa. walah ya mantep Lexi kok. Timbang kowe montor diutangan. Nek sepeda motor. Lho saiki takono, pilih motor pilih kathok. Niki sih, nuwun sewu. Yang upami milih kula sepeda motor niki kathok gitu. Pilih motor apa kathok? Kathok apa sepeda motor? Wah, ini tenan iki baru tenan. Sing kudu ya kowe. Gak saged. Lah gene kok Lu masa milih kathok lho. ora gene. Lah kira-kira nek Pak motor kathokan. Nek Pak motor ra kathok anak, padha karo idur kentokan. Maksud bot ora iso. Milih Kudus apa Kalijaga? Kalijaga apa Kudus? Ora kena dak seduluran. Gus, Ala sampean ora percaya. aja nesu. Nesu napa? Innallaha ma'asabiri. Tonggo kuwi nesu-nesu, mulih ki lara. Terus? mati. Astagfirullahaladzim. Wis kula mboten nesu sederek-sederek. Nah. Yo pangapunten nggih. Matur nuwun. Ngono nek ben ora sida padha. Nggih, pun perkara niki sing baku sapa kae? Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah iki. Wah, muridku jebeng benajan. Saya iki koyo apik bodoh. Koyo apik bodoh. Nggih, sawet lawis kula lenggah mrayu. Kiamat akhiri sira munggah ana ing pendopo Kasultanan Bintoro Demak. Bebarengan sedulurmu penangsan apa dening karepet. Ana wigati apa ya? Ngaturi pirsa Cek Rama Suna. Menawi watus menanjung menika anes saking Pati Jepara. Kang Mbok semenanjung anes. Wonten dalam sewu Kanjeng Sultan. Penangsang. Menawi wonten kedadosan Waratus semenanjung Anis, ampun dadosaken pinggetipun pegalih panjenengan. Yo kene ora. Jalaran pagdongipun ingkang hidro dhateng Waratus semenanjung sampun kula cepet. Wis kok cekel. Palingan dua cekel. Sampun Jos. Yo sapa sing kumawangi Idro lan Kang Mbok Pratus menanjung penangsang.
boten wonten sanes kejawi namung karebet kados karebet. Bet karebet. Alah. Nek tak gagas aku ya ora nulun. Coba to. Kowe kuwi meguru kleru ya to. Dhisik kowe tau meguru ning Panti Kudus. Lho, perkara bayarane sesasi iki 20 juta lho kabutan. Lho. Ngono lho. Kowe lunga saka Kudus kena le. Mbok tiling-tilingi ning Kabunangan apik ya. Ning Mulya apik. Ah, meguru kok kleru. Meguru ning dongkolan maling. Wah iki nek ceblok ora ada saka wite. Iya to. Ana pancen maune gurune maling. Ora jenenge anu nek ane maling. Alah. Terus wis Cetok kleru kok. Pun. ben sewu. Kadaya krasa. Wis ngerti nek biyen ki aku maling. Wis ngerti nek aku biyen brandal. Syukur. Kae lumrah. Ning aku tak takon yo. Dongkol maling karo dongkol santri kabeh endi? Wah, iki ora pengalaman belas. Siapa-apa niku apik dongkol santri Terus nah iki lho murid kula dongkol santri le. sae dongkol santri darah jos iki muridku. Nek ngono yo guru karo muridé padha brentone. Bento kleru yo iki. Aku tak takon yo, Gus. Kowe ngerti ora dongkol kuwi? Ngerti mboten? Apa? Leren. Nah, dongkol maling, Leren dadi maling. dongkol camat, Leren dadi jawab. dongkol petinggi, Leren dadi petinggi. dongkol bajingan, Leren dadi bajingan. leren dadi bajingan dheweke nemoni kiai. Kiai sing bentur ngajine, ora kiai abal-abal, ora kiai sing gene misok-misok, ora kiai sing gene ngenyek wong, ora kiai sing gene ngolong-ngolong. Ing kono dibilasi jiwane dadi santri sing istiqomah, tembene dadi husnul khotimah, ora beda kaya Syahid, Brandal, Ecu, rampok, ketemu Sunan Bonang dibilasi atine dadi santri sing istiqomah, tunggone husnul khotimah kaya aku. Alah apa pamer. Ari tetep apik dongkol santri kok. Wis apik-apik dadi santri, kok leren. Monggo santriku saben dina mbalah kitab dina wengi ngaji. Ora leren manembah marang Gusti. Leren dadi santri, dolanan gedhu mung jabar kartu rembi ceki pembinane Gusti. Hileng sirahe mulih ya ora iso tangi. Lho. Ning diapa-apake perkara niki. Sing luput niku murid sampeyan. Angge cetok. Nuwun sewu Kang Sultan. Kakang Sunan. Terus kowe ngerti dus. Traksilane utawa tata carane ngunggahke pradata peradilan ing Kedawang. Oh, ngoten. Saiki nek ana wong ngunggahke pradata, kuwi kudu jatuh limang perkara. Nggih. Siji ana Naradawa, Nggih. loro ana Pandawa, telu ana seksi, papat ana bukti, lima pamila. Nggih. Takon. Nggih. Naradawane cetok. Cetok. Kareke. Nggih jelas kok dadi maling. Sing dawa kula iki. buktine Kuwi ilang. Ratut Najung ilang. Ilang. Saiki seksi. Sekene kula piyambak nadarat. Terus Napa? Pandawa nganti tersinggung. Lho angsal nuju. Awet nalika kejadian ana wong apa ora? Babar pisan boten Nah, nalika si karebet nyolong ora ono bawa sifat si Suto Sinoyo bener. Lah niku penantang enggak mau apik seksi pas. Yen ngono pembela ora iso belani ya. Ora iso ya. Ora iso. Karebet luput. Luput. Penjara. Ah, bencana nih. Bongkok sudah besar. Wah, ayo masuk. Wah, saya lagi niki lho sampean niku adil. Pancen nama itu Khodri Jaka, hakim suci ana tanah Jawa. Panjenengan matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan adil. Kita murid. Salah ya salahke. Pancen percaya. Kanjeng Sultan. Kakang Cetoyen Sunan. karebet kula lepat. Kula mboten saged milani mila dipun lebetaken pamrih. Oh ngaten. Nanging sak sampun karebet mlebu ing papunjaran, kula nggih kepengin nyuwun pengadilan. Badhe nyuwun pengadilan Nggih. apa menapa kan? Kala wingi niku babon kula sak ndoke niku ilang.
Ya tak lain melarang. Kok kira kan bapak tak ndok ya dilapurke. Bapak jangan iki dawuh dari kula kula joli. Duwe umum kuwi ya. Allah. Aku perlu jaluk ki ora penak. Nanging Kanjeng Sultan, jenengan Gusti rikala semanten malingipun nggih sampun ngertos kula. sampun kacepeng. Dereng kula cepeng. Ning sampun ngertos. Nggih. Wah ngerti Pak Dek. San, kowe iku ra yo murid Kudus, yo muridku. Rupama sing nyolong pitikku iku kecekel kok gelem gebuki. Kula idak bagus. Kula kepuki menahan sak murid Kudus. Yes. Kanjeng Sultan, Begini. terus malingipun mboten sanes Kudus. Astagfirullahaladzim. Apa? Namanya anu lho, fitnah lho. Al-fitnah itu asal minal khotri. Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Iki ora fitnah. Lho, cetor. Iki nyoto. Nyoto lho, zaman ndak kok kula nyolong. Anu babon sak ndoke. Dinane napa? Dinane Jumat Kliwon. Jumat Kliwon. Jam pinten? Jam 8 bengi. Nah niki sing pungkasan. Seksine sinten? Gandeng para santri lagi padha ngaji, malah kitab nonggone pondok, ora ana wong siji sya kejaba aku. Dadi aku yo dikira dadi seksi. Lho, sampean ndak bang ora seksi. Ora payu. Ora payu. Ora enek ndak ono siji payu. Ora payu lho, ora iso. Tenang San. Pandhawa ngiras pamit seksi payu ora. Mboten saged. Ora iso. Mboten saged. Ya tok nang karebet. Wong atur sebab kedadan niku agi rano rano wong liyane gitu. Sing ora mau menangsang. Ndak apa ora seksi. Payu ora. Oh, menawi ngaten nggih. Saged. Ono paku jantan. Oh, ya iki maling. Maling iki. Saged. Iki jane koplak murid kuwi. Apa so gurune arep dilebon paku jantan iki. Cocok maling pitik. Lah tinimbang karebet wah saking Pak jarak. Nek umpama kaya karebet paku jaran iku ya. Nyolong Pati Solo. Bareng Kudus disiarke ning ngene TV lho. Sunan Kudus nyolong babon sak ndoke. Wis perkara niki Pak. Payu. Ah, ibut. Padha istimewa. Gak sida. Pun kula teng paku jaran mawon. Ora sesenengan kene Sunan Kudus. Damel. Wis damel wis. Ora ana perkara babon gak kalah. Ya. Tenang Aku ingat ini perkara ning guyu terus. Ojo nek. Sunan Kudus. Ayo. Buang ngeten. Kanjeng Sultan iki sedaya kula pasrahaken dhateng panjenengan awit sedaya ledra sampun kempal wonten mekaten. Nggih. Ingsun badhe paring pangandika lan sedaya wedha. Penangsang nang karebet paring sira kabeh munggahke perkara mongko saku sing gak timbang. Penangsang anggone gak polan karebet kuwi ora ana seksi. Kalawan bukti ora ana nanging ora duweni seksi kosok malih. Dening karebet kadakwa nanging dhewene uga ora ngrumangsani tumindak nyidra ananing Partisara bebarengan lan kanggo. Mula saka kuwi perkara iki durung bisa diputusake ana ing pradataning negara. Mula ing kalungguhan iki ingsun nyabarake bab pengadilaning penangsang anggone ndak polan karebet nyidra kang mbok Ratu Semenanjung. Nanging wal saka kuwi ingsun bakal nganakake diri sayembara marang sapa wae wedak ing Demak Bintara sepisan bisa ngluwarahi pidanane tumenggung Prabasmi kang wektu dina iki mapan ana ing Kadipaten Panarukan loro bisa ngundurake kang mbok Ratu Semenanjung wal saka ing pidana Demak Bintara. Kula laksana. Alhamdulillah, Romo Sultan.
tuwun tambahin panjenengan Ramasana. Tugas sing anyar aja nanggal tansah ndedonga Gusti Allah bakal paling padhang lawan Arepit, aku mung bisa ndongaake. Muga slamet nganggo dasar becik ketitik ala ketara. Ya wis budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultan, kula ngaturaken dhateng murid kula. Mila kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Balik. Assalamualaikum warahmatullahi Nyamat Cek silakan. Tanadin sawetara siramu kagem bayana ing Demak Bintoro. Soalan tak